Gak usah au anjene cek lemes sikil wean. Asine bela diriku gaya apa sih? Loh, gak diganek uang. Gak diganek uang itu dasare. Asine sing penting jange pen wis gede titik ya, nek wis gede titik engko lak ngerti. Asine musuhe wong sing paling angel iku awake dhewe. Awake dhewe musuhe sing paling angel. Nah iki jenenge masuk nang olah rasa. Maksudnya iku ngene. Nduk filsafat Jawa iku kan ono iku. Nek pengen ngerti tau roh nduk HP ta nduk endi jenenge sedulur 4 5 pancer iku ya. Iki wangel ancane nek dipahami saiki jek angel. Cuma tak jelasno. Contone ngene iki lho. Tak sederhanakno ya. Dadi loro ae. Dadi dua sisi kan nek sedulur 4 5 pancer kan 5 iki nih penjelasane kok sondok dawa. Tak sederhanakno loro ngene. Asine wong lahir iku langsung nggawa gawan loro ngene, nggawa gawan dua sisi. Godhong iki lho. Ya. Lah ono sisi ngarep ambek sisi mburi kan. Padha mbek dhuwit iku lho. Dhuwit klitik sembarang pokoknya kan ono dua sisi. Misalnya godhong iki sisi ngarep iki pengen ilangi kena ta gak? Nek sisi ngarep diilangi dadi apa? Pen jajal gak apa-apa godhong iki. Kan dua sisi kan ono mburi ono ngarep iki kan. Misal sing ngarep diilangi, ya apa cara ngilangi? Iki mbek berpikir iki cek ngerti. Ya apa cara ngilangi ya? Kan barang dewasa iki. Nek godhong sing ngarep iki diilangi, ya apa carane? Ngilangi sisi ngarep. Ngarepe tok, mburine gak oleh ilang. Bisa gak?